Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder, berkah dalem Gusti sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan poso sesirik wonten ing mangsa suci sekawan dasa dinten Prapaskah sansaya saged ndadosaken kula panjenengan pantes ngriyayakaken Paskah. Dinten menika kula panjenengan sampun miwiti mlebet ing pekan suci kanthi ngriyayakake Minggu Palem. Minggu riyaya kula panjenengan ngaturake panuwun ing ngarsa dalem Gusti awit Gusti Yesus sampun kersa sangsara seda wonten ing pamentangan. Kasangsaran dalem lan seda dalem menika dados panglimbang tumraping kula panjenengan kados pundi dosa menika estu wohipun pati lan pati ingkang langgeng sampun dipun bengkas lumantar sangsara lan seda dalem. Gusti Yesus awit saking katresnanipun dumateng donya dumateng umat manungsa kersa dados kurban tanda kutip tumbal utawi wadal supados awake dhewe aja ngasik dikuasani pati. Saengga kanthi sangsara lan seda dalem kula panjenengan kepareng nampi gesang awake dhewe diluari saka pati. Mila Minggu Palem menika tumrap kula panjenengan dados atur panuwun ninggih lajeng kula panjenengan kautus dening Gusti piyambak ngetingalake kados pundi pangorbanan dalem tumraping donya lan umat manungsa. Awake dhewe ing Minggu Palem ngasta ron-ron palem lan tentu saged ugi ron-ron sanesipun. Ning ingkang dados pralambang sing wetah menika ron palem. Awit ron palem menika dados pralambang kemartiran, pralambang wani kurban. Nah awake dhewe ngasta ron palem mujudaken bilih kula panjenengan purun lan sumadya ngorbanake diri kangge ngupadi kawilujenganipun donya, kawilujenganipun sesami. Wonten ing konteks arah dasar Keuskupan Agung Semarang lan tema APP, awake dhewe wani ngorbanake diri kanggo memperjuangkan kebahagiaan dan kesejahteraan bersama. Mugi-mugi lumantar sabda dalem Gusti ingkang nyariosaken kados pundi Gusti Yesus nampi kasangsaran kanthi ikhlas rila legawa ngantos dumugi seda kula panjenengan nggih wantun lajeng kurban diri berjuang wonten ing pangladosan-pangladosan amrih kawilujenganipun sesami. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabikao kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 17 ayat 11 ngantos dumugi 50. Nalika samono Gusti Yesus disowanake ing ngarsane Gubernur Pontius Pilatus. Pilatus ndangu,
Apa kowe iku ratu Yahudi? Gusti Yesus paring wangsulan, panjenengan sampun mastani. Nanging nalika para pangareping imam lan para pinituwa padha ngajokake pandakwa, Gusti ora paring wangsulan apa-apa. Pilatus nuli ngandika, apa kowe ora krungu sepira kaing paseksen kang diajokake lawan kowe? Gusti ora paring wangsulan sak kecap-kecapo nganti gubernur banget irame. Ing dina riyaya gubernur adate ngluwari pesakitan kang disuwun rakyat. Nalika samono ana pesakitan kondang arane Barabas. Bareng wong-wong wis padha nglumpuk, Pilatus ngandika, sapa sing kok suwun luar? Barabas apa Yesus sing disebut Kristus? Awit Pilatus priksa yen Gusti anggene kaladosake iku marga kameren. Nalika gubernur ana ing bangsal pradatan mau, garwane utusan ngaturi priksa. Sampun ngantos tumut cawe-cawe ngrembak prakawisipun tiyang sae menika. Awit kula ngimpi nemahi sangsara kathah margi piyambakipun. Nanging rakyat diojo-ojoki para pangareping imam lan para pinituwa nyuwun luare Barabas lan sedo dalem Gusti Yesus. Dene gubernur paring wangsulan pangandikane, saka karepmu wong loro iku endi sing kudu dak luari? Wong-wong matur, Barabas. Pangandikane Pilatus, lah Yesus sing sinebut Kristus dikon ngapakake? Kabeh padha bengok, kapentango. Pangandikane gubernur, lupute apa? Nanging saya swara anggene bengok, kapentango. Bareng Pilatus priksa yen ora oleh gawe, nanging malah saya rame, banjur mundhut banyu wiji asta ing ngarepe wong-wong karo ngandika, aku resik saka getihé wong mursid iki, tanggungan dhewe. Wong-wong kabeh sumbar bebarengan, rahipun ndawahana kula lan anak putu kula. Barabas banjur diluari, dene Gusti Yesus sakwise disapu dipasrahake marang wong-wong. Sawise iku Gusti Yesus diirit prajurit gubernuran menyang bangsal pradatan. Prajurit sak bergodo kabeh padha diklumpukake ngrubung Gusti. Gusti dilukari lan diagemi singep jingga. Banjur padha ngenam makutha eri lan diagemake ing mustaka dalem. Dene astane dicepengi penjalin. Tumuli padha jengkeng ing ngarsa dalem karo nyenyamah tembunge, ngaturaken pangabekti nata Yahudi. Gusti diidoni, direbut tekene, digebakake ing mustaka. Sakwise dicecamah, singebe dilukari lan diagemi agemane piyambak, banjur didabyang arep kapentang. Nalika arak-arakan metu saka ing kutha, kapethuk wong asal saka Sirena aran Simon. Simon nuli dipeksa nggawakake salib dalem Gusti. Wasana tekan ing Golgota utawa papan pacumplungan, Gusti diaturi ngunjuk anggur dicampuri rempelu. Nanging bareng wis ngedhapi ora karsa. Gusti nuli kapentang lan ageman dalem diedum srana kaundi, supaya kaleksanan pangandikane nabi, pangangge kula sami dipun bagi lan sandangan kula sami dipun undi. Sawise iku para prajurit padha njaga, dene sak nduwuring mustaka dalem dipasangi tulisan pandakwa, iki Yesus Ratu Yahudi. Nalika samono ana begal loro sing dipentang bareng karo Gusti, sing siji ana ing sisih tengen, sijine ing sakiwa dalem. Dene sing padha liwat padha ngirang-irang Gusti karo gedhek-gedhek, jare arep mbubrah padalemaning Allah lan arep bangun maneh sakjerone 3 dina. Jajal saiki tulungono awakmu dhewe, yen nyata putraning Allah mudhuna saka pamentangan. Mangkono uga para pangareping imam karo para ahli kitab lan para pinituwa padha nyenyamah Gusti pangucape, wong liya ditulungi, nulungi awake dhewe ora bisa. Yen nyata Ratu Israel kareben saiki mudhun saka pamentangan, aku dak percaya. Jarine ngendelake Allah kareben saiki diluari yen nyata kekasihing Allah, awit wis ngucap, aku iki putraning Allah.
Dalasan begal sing kapenthang bareng karo Gusti ya melu-melu nyenyamah. Wiwit jam 12 nganti jam 3 saindenging bumi kalimput ing pepeteng, lan watara jam 3 Gusti Yesus ngandika sora, Eli, Eli, lama sabachthani. Dene tegese, Allah kawula, menapa tega nilar kawula? Saweneh kang ana ing kono lan krungu padha celathu. Galuh undang-undang Elias. Nuli ana sing njupuk gambas dicemplungake ing cokak, disunduki glagah, banjur diulungake minangka unjukan. Liyane ana sing kandha, jajal dienteni wae apa Nabi Elias rawuh temenan ngluwari. Dene Gusti Yesus nguwuh swara sepisan maneh banjur seda. Kocapa gebering padaleman suci sigar dadi loro wiwit saka ing dhuwur tekaning ngisor. Bumi gonjing, karang padas padha bengkah, kuburan mengo lan badane para suci kang wis sumari padha tangi lan metu saka kuburan mlebu ing kutha suci lan ngetoki wong akeh. Dene penatus sak kancane sing padha njaga Gusti ana ing kono. Nalika nyipati lelakon-lelakon iku mau banget ing wedine pangucape, pranyata iki putraning Allah. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, mugi-mugi lumantar sangsara dalem Gusti menika saben-saben kula panjenengan nyawang salib dalem Gusti ingkang kapasang wonten ing griya, wonten ing kamar, wonten ing meja sembahyangan, wonten ing gereja lan ing pundi papan. Mugi-mugi kula panjenengan tansah sinantosake, tansah kaparingan teguh rahayu slamet anggenipun lelono wonten ing alam donya. Mirungganipun anggenipun berjuang gayuh kabegjan lan karaharjaning gesang sesarengan. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.